hubungannya kali acara dalu menikah apa mbak? Bersinar, bersih dari narkoba ya. Kalau ini termasuk duta narkoba dan juga duta AIDS ditunjuk oleh Menteri Sosial Cinta Ibu Risma keliling Jawa Timur khususnya wilayah Ponorogo. Saiki bebas yang namanya lokalisasi. Hebat. Termasuk Ponorogo juga begitu. Kedung Banteng Kudop tutup. Alhamdulillah. Surabaya Doli tutup kabeh. Kali saiki pindah online. Kamu tergantung penungsoane blok-blok macamu. Nuwun sewu Mbak. Pripun Mbak Lusi? Jenengan kok lapor ngendikan iku kok emang niku kok ora dirandat emang perjalanan jauh. Niki kersane niki wong Mbak Lusi nggih sampun nembang. Jenengan nggih kersane nembang. Iki ning desa Mbak Lusi. Iya ya. Kok gak hidup kok. Lah piye nang ayam pasang hidup keterangin mburi. Lucu lah. Keterangin sama lucu. Ayo Mbak nyiliti tak mau oleh salam soko pengen sate. Mbak kanggo Mbak Simili Kiti. Sinten asmane? Namine iki Mbak Eri Sate. Alah iki ora enek sate iki blas digawane wis gawane. Iki lho jenenge perkenalan iki ngene iki lho. Kowe kono. Kene karo Bayu, kene Bayu. Pamer suaramu. Pamer to. Nadane A. Kersane ngertos, kowe ben ngerti ora? Contone ya. Yo. Saya sih putih. Ya. Rotok dek non dek diminal D ya iya siji ya non saya u baik kok kesana ngertos berantem lagi bareng jenengku lah percil yes Lucy Brahman kuntet jenengmu siapa Liti mas oke saya si percil apa panggung datang kemari menurut panggilan anda saya si Lucy sinden paku datang kemari menunggu gila oke saya si kuntet si kuntet nama panggung datang kemari nurut panggilan Liti, oke. Saya si Liti. Jorok kilo sopo. Liti mbak. Saya si percut. Saya si Lucy. Saya si kuntet. Saya si Liti. Warangono itu kan identik dengan Nyi Lucy Brahman, Nyi Puri Ratna. Jenengmu sapa? Nyi Liti. Kayak balik rono. Ayo jenengmu bidane. Sapa? Sesuk gero neton sapa Nur sapa. Kok iso piye oleh asma kinarya sapa lho Mas? Oleh-oleh saka wong tuwa. Iya. Ora kena diubah ya. Ora kena. Jadi saiki minor. Ya minor. Taman Juruk, Mas. Cek, kok maju? Iya, Mas. A minor apa A minor? D minor. D minor. Jojo, paham? Rotoran. Berulang ulang kali. Diriku Taman Juruk mana sih? Mbak Lucy kalau Taman Juruk kok berulang-ulang kali? Ya iya berulang-ulang kali sudah apa wawah asik hanya
Sinto karo Pak Supriyanto. Jangan jurung, Mas. Dok, nyanyo, Dok. Berulang-ulang kali. Berulang-ulang kali, jenengan ku pucuk pimpinan pagelar. Kok malah nyontoh nih sih Pak? Berulang-ulang kali senengane ibu wabu. Kita kepala ninja Pak. Penjelangan ya? Enggak, moga ibu. Berulang-ulang kali. Pakai buah buah. Berulang-ulang kali cinta kedatangan selamat diutangkan iya kok ngeso mik sabun kok sama ngeso udah penjenengan yang kalau mau sama paling dawuh siap sak menika badhe nembang nopo kuwi. Ya mau guyu tak saya. Lihat itu. Kamu sudah saling sama ibu apa belum? Sama ibu. Selamat malam. Selamat berulang-ulang yang di. Oh, guyu tak. Percaya. Monggo Bu badhe ngersakne pembangun apa? Perahu layar. Wah, tepuk tangan iki. Perahu layar ibu. Ayo. Layar Bu. Yap. Ibu perahu layar aku mau taman juru kira dadi. Ya jangan nesu. Ya jangan nesu. Ya jangan nesu. Ya jangan nesu.